Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ahlu sidqi wal masdi wal wafa. Amma ba'du, fa ya ibadallahu usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Al-Fatiha. Alhamdulillah dalu menika kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged pepanggian malih, saged muwajjahah, mugi-mugi silaturahim utawi muwajjahah ingkang sae menika bener-bener ndadosaken sedalipun muwajjahah ingkang manfaat maslahah iki liwat dunya wal akhirah. Kabar kalih kula menawi enten hal sing boten pas njaluk ngapura teng panjenengan. Dadi halal bihalal. Halal bihalal itu merupakan satu tradisi yang baik. Dadi man sanna sunnatan hasanatan yang dulu pernah dirintis oleh sapa Mangkunegaran apa sinten. Terus diteruskan oleh Mbah Wahab karena ada terjadi konflik bangsa ini, maka diadakanlah oleh Mbah Wahab yang dinamakan halal bihalal, berarti nek barang sing haram. Jadi Mbah Wahab dipanggil oleh Bapak Soekarno, saya pernah membaca itu, untuk menyatukan bangsa ini. Akhirnya diberi jalan oleh Mbah Wahab, diadakan silaturahim. Silaturahim itu kata Pak Karno sesuatu yang sudah biasa, sesuatu yang sudah lumrah. Akhirnya oleh Mbah Wahab diberi nama halal bihalal, bahasa UFO yuraru. Jadi artinya bahwa halal bihalal itu orang itu kalau sudah mau memberi maaf berarti yo njobo njeru ngoten. Jadi bukan hanya njobo saja, mergo isin, mergo sungkan dijaluki ngapura gelem ngapura tapi bari ngetungi tunyo ngoten niku kan gak bener. Jadi yo yo bener-bener halal. Artinya lek utang yo disahur. Jadi lek nduwe utang nggih disahur, kecuali memang di ridani karo sing diutangi ngene. Mula niku jenengan lek keluargane mati sing didhisikne ngutang boga. Soale warisan niku mboten iso dibagi lek utange kecuali dipun tanggung kalih keluargane. Jadi hablum minannas niku tasik berada di antara langit dan bumi gitu. Jadi tergantung mulo niku awake dhewe duwe tulisan. Jadi tulisan itu pentingnya nanti lek sampean mati enek sing maca gitu. Mati enek sing maca. Tulisan tapi sing jelas gitu. Sing genah. Sing ra genah ora usah ditulis, ngomplek barang ora usah ditulis, ngono lho. Ora genah gitu. Dalu niki awake dhewe nenyar-nenyari niat ngoten nggih. Suwi ra ngaji 2 taun. Niate fi talabil ilmi ni bi ayyaksida wajhallah azza wa jalla wal amala wa ihya asy-syari'ah
wa tanwira qalbihi wa tahliyata batinihi wa taqarruba minallahi ta'ala. Jadi niate kita pe Mbah Hasyim, lo Mbah Hasyim itu adalah orang yang amat sangat berjasa kepada kita. Mbah Hasyim itu yang pertama kali menjadi Ra'isul Akbar Nahdlatul Ulama. Di samping Mbah Hasyim wonten Mbah Khalil, wonten Mbah Wahab, wonten Mbah Bisri, wonten Mbah Alwi Abdul Aziz. Niku termasuk di balik pendiri-pendiri Nahdlatul Ulama. Enten Mbah Hambali, Mbah Hambali niku lasem mestine. Enten Mbah Ridwan Abdullah. Enten Mbah Nawawi Nur Hasan niku Sidogiri. Jadi Sidogiri niku sing babat Mbah Sulaiman Mojoagung. Mbah Sulaiman niku bapake namine Abdurrahman Basyaiban. Niku rabi oleh Siti Khadijah bin Hasanuddin Banten mboten. Lajeng gadah yoga termasuk Mbah Sulaiman, Mbah Abdurrahim, Mbah Abdul Karim. Lajeng niku nurune Ndrusemo niku mriki. Dogiri niku berarti pondok lawas. Dogiri niku berarti pondok lawas. Niku rumiyin enten Mbah Nawawi bin Hasan, enten Gus Bahar, nggih, nyambas. Enten Mbah Fakih Mas Kumambang. Mbah Fakih Mas Kumambang niku gurune Mbah Zubair. Mbah Zubair niku bapake Mbah Mun Sarang sing termasuk niku qasidah sakduna dunya niku termasuk niku sing nenarne kan Mbah Mun niku. Jane niku nggih Habib Muhammad Al-Maliki niku sing nulis kan namine Ahmad bin Muhammad, gadah uga namine Ahmad Al-Mukhdor. Eling kula ngoten. Jadi marilah kita hadiah Fatihah dumateng orang-orang yang berjasa nih. Wonten Mbah Ahmad Dahlan Ahyak niku Surabaya. Wonten Mbah Kiai Ma'ruf Dumlu, enten Mbah Kiai Abdul Karim Lirboyo. Niku awal daripada pendiri-pendiri Nahdlatul Ulama rumiyin yang memiliki punya ide nama Nahdlatul Ulama niku Syekh Alwi Abdul Aziz niku Pasuruan aja. Eling kula ngoten. Jadi niku terus sing gawe tampar diri lambang NU niku Mbah Kyai Ridwan Abdullah Surabaya. Jadi wong biyen niku memang nggih ngoten niku. Jadi hasil bukan hasil analisa saja tapi nggih salat istikharah ngoten. Mboten nuhudul ulama tapi nahdlatul ulama. Jadi niku mboten nuhudul ulama tapi nahdlatul ulama. Wis al-Fatihah. Ya. Ya. Ngaji niki mengke njenengan kula cak nyar-nyari niat nomor kali nyar-nyari iman. Iman itu udu dinyar-nyari.
Jadi dawuh saking An Abi Hurairah, ta sahabat agung Abi Hurairah radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadditu imanakum, awake dhewe kon ngenyar-ngenyari iman. Kila wa kaifa nujadditu imanana ya Rasulullah, Kanjeng Nabi dhas pundi carane ngenyar-ngenyari iman. Qala fa aksiru min qawli la ilaha illallah. Jadi jenengan mengke di samping niate niku ngilangi hal-hal sing mingkulli wasin wadanasin wa ghillin wa hasadin wa su'i akidatin wa su'i khulukin, niki biar berhasil awake dhewe golek ngilmu. Lauka natin niyah sahihah niku mesti laman fa'atil ayun. Dadi lek niate bener ngilmune niku manfaat ngeten. Lek niate mengke salah sampean gak usah dipikiran apa-apa, ngaji masih semangat. Lek gak semangat dikritik Gusti Allah. Wa idza qamu ila shalah qamu usah. Jadi kalau kita melakukan kebaikan kok ora semangat dikritik Gusti Allah. Wasari'u itu wasari'u cekat-cekat mbuh mengke itu gimbriki niku sampean turu ngantuk pisan niku sing mlebu swarga mergo bokonge ngoten. Soale bumi sing dilungguhi niki badhe menceritakan peristiwa-peristiwa yang di alam yauma iring tuhadditsu ahbaro. Dewe iso mlebu swarga bokonge sing mlebu swarga mergo turu ngiler pisan ngoten. Mboten napa-napa oleh mawon. Bokong ya penting berarti nggih. Subok niku lho. Allah. Jadi dalu niki ora usah ngaji, sampean tak delok wis ngantuk. Soale mulai ini kawalet apa piye ra. Saking semangate ngoten nggih. Saking semangate. Mengke niki nggih niate wis gak usah dipikirno, mikire niate ngaji ngoten mawon. Gak usah golek bayaran ngaji niku. Wong ngaji golek bayaran sampeyan. Kalih niki Fatihah-fatihah niki. Muga-muga sampeyan sak keluargane keluargane awake dhewe niki sinten iki. Bu Sugi Bandar Lor. Terus niki Noek Bedek Mojorayung Wungu Medyun. Mbah Ki Haji Ilyas kalian Mbah Ki Haji Hasan Imam Muhyi wa zaujatihi wa zurriyatihi, Mbah Haji Abdus Salam keluarga, Mbah Haji Idris, Mbah Haji Mustari, Mbah Salamat, Bapak Kiai Sotik, Bapak Ki Haji Mahfud, Bapak Ki Haji Muktafa Bulu Rahul, Yunasius Dwiyanda jenenge. Terus niki dirangkep mawon lahumul Fatihah. T
kalih wong haji-haji Kota Kediri didongakne ngoten nggih. Haji-haji sing wau dalu budal undangane jam 3 kaya mambengi. Kota Madya ini namung 80 pinten ngoten. Jadi mungkin sak bis kene ya meh rong bis mboten enten. Rong bis kene. Niki Mbah Munajat, Mbah Muhyi, Mbah Asnawi, Mbah Abdul Wafur, Mbah Bahar niki mantenan niku njenjing. Rasa badhe khol lo. Badhe khol mantenan. Mbah Wafur. Mbah Wafur niku biyen mondoke teng Mangun Sari. Jadi murite bapake Mbah Ndir, Mbah Ki Bakhri. Anjuk niku nggih sepuh-sepuh kabeh. Kabeh mawon lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Bapake Kang Busro niki mati, Pak Yahya. Sak niki mungkin 7 dinane napa terus endi. Teng kitab napa Durrul Fakhirah siksa kubur niku paling suwi nggih 7 dina ngoten. Jenengan mergi niku wong tuane sampeyan sing mati-mati seneng pisan. Anake benek berarti ngoten. Wes istabsyiru bihi. Lungi wa in kana ghairu dzalik nggih susah ngoten. Dadi sampeyan api yumbu api sak jam rong jam gak aruh. Tapi dugi ngeten iki luwih apik timbangane salat sunate sampeyan. Dadi ngaji niku penak ngeten. Ngaji niku penak. Allahumul Fatihah. Konco-koncone sing mati-mati yo Pak Jamal, Bang Ahmad, Pak Imam Murtado nuwun mati-mati kabeh. Saniki ngoten teng kuburan nyapong yo. Awake dhewe iki nganyih cek iso. Ade urip yo ora ngerti, mati nggih mboten ngerti. Ade kan mboten ngerti urip. Apa urip anggite terus lek jantunge urip, paru-parune urip, bangga urip kan mboten. Urip mergo nyawane enek ngoten mawon. Gak mergo jantung, gak mergo paru-paru, ora mergo ngoten niku. Nyawane urung dipindah kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi awake dhewe urip yo ora roh, mati niku yo ora roh. Saniki kanca-kancane sing mati niku teng alam barzakh mereka nggih muga-muga dijembarne ngoten. Muga-muga ingapura dosane. Niku dereng alam kiamat, dereng teng tasik teng alam barzakh. Dinten teng alam akhirat. Lah, teng alam barzakh niku sing urip iso ngekeki manfaat nanggone sing mati. Sampeyan-sampeyan iso ngekeki manfaat nanggone kanca-kancane sampeyan sing mati-mati, terutama wong tuane, terutama mbai, bapake. Ngoten. Gendakane iri. Iri itu, rasa bener-bener. Lamane sampean ngantuk. Ditungakne pejabat-pejabat Kediri niki nggih. Pak Kapolresta, Pak Dandim ngoten nggih, Pak. Dan Ramil, Kapolsek, Pak Babinsa, Babinmas. Oh, wali kota Gomgo selalu kenceng ngoten. Diparingi waras nggih. Diparingi sehat. Al-Fatihah. Ya. Wis ngajeni ngono ya, Kang.
Aku nang ngasih kowe suara serasna. Ramu tugas kan piye. Wis sing penting loro niku wae. Satu awake dhewe ngenyar-ngenyari niat. Yang nomor dua ngenyar-ngenyari iman. Samping niku awake dhewe macakne atakoh-atakoh takoh niku enten suro enten kubro. Ku maca alam nasrokul wallahu ahad. Ngoten. Ping 10. Nek gak gelem ping 10 nggih 100. Serasa akeh-akeh. Akeh-akeh gladur ngoten wasan. Ngoten. Dadi wis ping 10 niku wis hebat. Kalih kalimah thayyibah niku wau. Sing tujuan supaya awake dhewe imane nyarne. Imane nyari mesti kita itu ngoten kan. Gayane kaya dhewe ra gelem. Wong niku ya Allah. Sak niki niku Kediri niku tapi kasusnya ya panggah mawon kan. Dadi kasusnya wedoan pel lho ni Kediri niku kasusnya ket biyen nggih ngoten. Kula delok sampean-sampean kita ya meh ngono. Ya saya Kediri kan jen ya meh mirip-mirip lah, mirip-mirip. Jadi ya ngono wis piye kok muga-muga Kediri niki wonge selalu mendapatkan taufik dan hidayah ngarsane Allah, urip damai, urip. Islam itu kan satu agama yang damai. Islam itu satu agama yang nyaman. Islam itu satu agama sing awake dhewe mestine wis syukur tok nang Allah Subhanahu wa taala. Dadi mestine ngono, ora usah susah-susah kan. Susah ganti ngono. Dadi nyusahne boto ganti watu. Betulnya kan harus hilang berarti, mana lah? Nyusah nih bujune cerewet aye, opart mau ganti, aneh lah. Wih jeringi lorong lah kang. Mulanya Kanjeng Nabi nih kok dawuh dugi Madinah nih kok afsus salah, gitu. Sebarkanlah rasa damai. Okay. Islam itu nesus dilutahi, gak usah suwi-suwi. Wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsin. Awake dhewe ciri-ciri muttaqin kan napa alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dur wal kadziminal kuat ngempet do nafsu, kuat ngempet nesu. Okay. Wal afina anin nas, gampang ngapuro. Jadilah pemurah, jangan jadi pemarah. Jangan sakit hati. Selesai itu nyaman uripe sampean. Nyaman uripe nyaman, gak dendaman. Nyaman uripe nyaman. Jadi lek urip ngono ya engko nyaman. Nyaman. Kalau sakit hati, yo stres gue ya kira. Saya kira agam stres. Ya Allah. Wiritan kang. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Sampean kok dijogo karo sialah, ora stres. Sampean ora ping 10 macane asron. Asron iku 10. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mune ping 10 endino? Mune ping 10 kok kagotan wae kok usah kok. Zaman kok lek susah niku dikei solusi kalian Allah Subhanahu wa taala. Wong sing nggih susah Gusti Allah, sing nggih bungah sampeyan iso ngguyu yo.
akan iso nangis yo mergo Gusti Allah. Sing gayu niku kabeh Gusti Allah. Mula niku maca bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Ngono ping 10 asron niku ping sedoso. Kula wingi niku enten sing takon berjanji itu yang membawa pertama kali kesini siapa? Ora roh. Saman roh. Islam era roh ya. Apalagi berjanji. Kalau sanad kula niku duwe tulisan. Biyen Mbah Sahal niku nate dawuh Mbah Sahal. Jadi Mbah Sahal niku nate dawuh nate dipun ijazahi kalian Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Padang. Syekh Muhammad Yasin saking Sayyid Zaki bin Ahmad bin Ismail Al-Barzanji. Lho jane maca ngeten iki gak nek maknane kangge sampeyan. Lah Syekh Ismail niku saking bapake Muftil Madinah Munawwarah niku saking Syekh Ahmad bin Ismail Al-Barzanji an abihi Sayyid Ismail bin Zainal Abidin Al-Barzanji saking Sayyid saking bapake Sayyid Syekh Zainal Abidin Al-Barzanji saking bin Muhammad Al-Hadi Al-Barzanji. Lah niku Muhammad Al-Hadi niku bapake Zainal Abidin. Lah Syekh Zainal Abidin saking Muhammad Al-Hadi Al-Barzanji. Syekh Muhammad Al-Hadi Al-Barzanji saking pamane. Pamane nggih Sahibul Barzanji. Habib Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim bin Muhammad bin Abdul Rasul Al-Barzanji Al-Hasan niku lahir wonten Madinah dina Kemis Zulhijjah tahun 1126. Mati Sa'ban dikubur wonten Jannatul Baqi. Jadi catatan kula niku ngoten niku. Mbah Sahal niku Rois Am Sakbari Mbah Kiai Ahmad Siti. Mbah Sahal niku tasih keturunane Mbah Mutamakti. Jenenge lek teng Pati mriku ora. Lahumul Fatihah. Jadi memang sanad niku NU niku mesti ndamel sanad. Onus nama sana. Jadi dalu niki sepindah malih. Engkau dipikir mboten enten sanate ngoten. Enten sanate. Tapi yang membawa berjanji ke sini pertama kali ini ora roh. Wong Islam saja itu Hamka ni, oh Islam itu dari Mesir. Bukune niku nganti ngali. Enten Islam sing ngomongne awal niku teko nggone Aceh mereka. Dadi nenten kuburane putune Sayyidina Mu'ad bin Jabal. Durman jenengan lek teng Barus, Barus. Niko dadi awal berarti awal. Mungkin abad ke-7 ngoten nggih. Wong Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas dugi Cina. Malikus Shalih itu 13 itu ya berhubungan dengan Cina. Indonesia ini jadi di Aceh itu sudah pernah terjadi perang antara Syi'i dan Sunni. Berarti kan lawas banget. Jadi lawas banget. Biyen pujian
li khamsatun utfi biha harral waba il hatima al mustofa wal murtado wabnahuma wa fatimah. Dipikir Syi'i boten niku nang kitab Sa'adatu Dharin wonten. Tapi Sa'adatu Dharin niku sing nulis Syekh Yusuf An-Nabhani. Jadi senang Syi'i al murtado berarti al mustofa Kanjeng Nabi, wal murtado Sayyidina Ali, wabnahuma Sayyidina Hasan Husain wa Fatimah. Sini wal Fatimah terus merkona jom wa Fatimah. Jadi awal itu jadi saat niki awal itu gini gua ngoco kalimah thayyibah kulhu ngoco terus selawat istighfar ngoten mawon. Kulo wis ngantuk, sampean wis ngantuk. Engko lek bar tahlil sampean aja mulih sik, artike badokan. Lek urung tuntas sampean pun ngalih. Al barokah niku bi khawatimiha. Dadi barokah niku akhire ngoten. Barokah teng akhir. Yen bae makhrus niku lek urung mulai asol seneni ngoten. Lek urung tersi seneni ngoten. Seneni. Diawahi dhewe Fatihah Jamil Anbiya Al-Mursalin Ulil Azmi Jamil Malaikatil Mukarrabin Wa ila hadrati Sayyidi Syada Hamadin Sallallahu Alaihi Wasallam Wa azwaji awladihi Zurriyatihi wa ashabihi Nabina Adam Nuh Idris Ibrahim Ismail Musa Asal Khadir Ul Sulaiman Zakaria Yahya Asyidbar Kiasa Jadina Ibakrin Wa Umar Wa Uthman Wa Aliyin Wa Hasan Husain Ali Wabi Madbat Musal Galmi Sayyid Ala Ridho Muhammad Jaya Setiawa Syarah Asma Sosanna Maryam Siti Khadijah Sifati Mas Da'isa Wa Aswa Jerusalem Samsa Ta'aba Asin Wa Usun Al Badrin Minal Muhajirin Wa Alam Suratullah Musamifin Mu'allifin Sayyidina Ahmad Al Muhajir Sayyid Abdurraf Hakim Qutta Muhammad bin Ali Ba'alawi Sultanul Awliya Zaman Wa Akilihi Wa Imamain Lautat Wa Labdal Wa Sa'iri Awliya Ni Ta'ala Aina makan masyar maghari ya beria bahria jiba li audiyah Usun sana wassal koron syekh mahti nabi maha sultan syahdil qadir Jailan bin surah mengusat yang kata usat Syekh Ali Muhammad Naqsa bin Miswi Hamid Muhammad Al-Lawis Bitri Ahmad Abdul Karim Al-Busri Syafiyah Sana Syahidi Mad Badawi Sana Kandaya Syekh Matil Fasai Bremata Syekh Takyudin Adam Syekh Masyur Biabi Syahar Junaid Al-Badawi Syekh Syirya Syakur Ma'ruf Al-Qur Habib Al-Smed Daud Aktoi Syekh Hasan Basri Syekh Dinnun Al-Misri Syekh Abi Yazid Al-Bastomi Syekh Mahidin Al-Arabi Syekh Ali Al-Buni Syekh Bila Basal Mursato Asakandari Al-Qubilaw Salabi Batil Haddad Wa Usul Jami'i Sufi Nasirni Fil Kutub Jami'i Surawat Al-Qubilan Fasmar bin Abdurrahman Al-Atosali bin Abdillah Baru Sabi Abdullah Abdurrahman Ja'far Habib Ali Habib Syekh Habib Abdur Habib Ali, Habib Muhammad, Habib Ahmad, Habib Muhammad, wa usulihim wa furuhihim wa manintasaba ilaihim suhada ulama il amilin awliya wa sholihin fi luar Jawa. Suhada ulama il amilin awliya wa sholihin fi Jamadura Bali. Biasanya wong-wong ziarah nyang Bali. Yang Banten. Hoson Aulia Ibtisah. Aulia Ibtisah ni ku telung sap nanti ni, telung sap. Biar kustur ni ku dahuk ni bimbah namanya Jamaluddin. Ni ku akhirnya ni balik malih nate teng Pasai, lajeng teng Gresik, lajeng teng Surabaya. Bah Jamaluddin ni ku kustur ni ku waktu ni ku ngejajai tunggu robbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada surat kahfi niku tirose ing Mbah Jamaluddin. Jamaluddin niku kan dhuwur Muhammad Sahibul Mirbat Mbah Abdul Malik Mbah Jamaluddin
Mbah Abdullah, Mbah Jalaluddin, lajeng Mbah Jumadil Kubro kan ngoten. Troloyo lan niku sing anakne Zainul Barokat, Ali Nurul Alam. Akhire Mbah Ibrahim Asmoro, Mbah. Pokoke orang-orang yang pernah berjasa ngene awake dhewe. Syuhada ulama il amilin awliya wa sholihin fi Kediri ini. Diri ini ku kathah. Diri kathah. Termasuk Sono Gedong ini. Termasuk Malih Badal. Badal. Itu ke Badal. Badal ini kan genten Mbah Gemang, genten Mbah Banteng, genten Mbah. Genten Malih ini. Badal Pandian atau Badal Mbah Abdul Majid, Bapak Mbah Ma'ruf niku nang badal mriku kelompok, badal kelompok. Benten malih badal niku Mbah Jali niku enten. Nami. Enten Sarean Tambak. Enten Sarean Tambak niku yo lawas. Dadi mbiyen kiai-kiai teng Tambak niku. Enten malih Sarean Mbah Zainal Abidin, Mbah Zainal Arifin. Niku anu niku lho di Tanjung, Tanjung niku yo lawas. Enten malih lawas Mbah Kiai Abdullah Mursad Stono Landian. Niku yo lawas ngoten. Dadi sarean lawas-lawas diri niku malah sadurunge Wali Songo niku. Dene Wali Songo niku kan berarti taune sekitar 12 kan berarti nggih lawas. Sama Gedong niku lawas. Enten Mbah Mundir niku nate ndawuhi enten Mbah Samber Nyowo niku teng niku lho mburine PKSLP. SLP sampean gak ro. Sak niki kulone sekolah Santa Maria niku. Jadi kulone sekolah Santa Maria niku. Enten teng mriku. Enten Kediri lawas neh. Endi? Soale Kediri lawas. Rumiyin Mbah Abdul Karim niku Mbah Manap niku nate mondok nang Mbah Batan niku. Batan niku gurah mesti. Jadi gurah nganan ngono. Kono mari kulon lore ra roh kula bingung. Kulon lore ra roh bingung. Jadi teng mriku enten Mbah Batan gurah. Bapak Tenggah. Terus muasis-muasis Nahdlatul Ulama. Jadi lek teng Sono Gedong ini apa to? Keturunan Raden Fatah niku enten Sono Gedong. Jadi Mbah Wiro Asmoro mriku mestine. Terus Mbah Demang, Mbah Raden Bagus, Sunan Penanggung, Mbah Bakul, Mbah Kobul. Teng mriku enten Pangeran Sumindi, tapi sing kepirone gak ku. Kan Sumindi niku teng Ponorogo enten. Terus jenengan lek teng Pasuruan niku enten. Teng opo niku jenenge? Selopuro kok Selopuro. Niku enten Pangeran Sumindi. Dadi gelar-gelar nonton itu kata terus pokoknya wong-wong berdiri yang berjasa Al-Fatihah es konco-konco mewah itu sing mati-mati minggu aku ngomong nih Pak Jamal, Bang Ahmad, Pak Hari terus Pak Imam Murtado kan mati-mati kabeh. Yo akeh konjone wis mati-mati akeh sak. Al-Fatihah. Atena ba ya baina wa ma hadina ma had ma jita bina syada syada qolat nama syarish muslim.
wis Fatihah tenggene wong Kediri niki nggih pejabate, rakyate, aparate, teng sampeyan sedoyo sak keluargane kabeh. Al-Fatihah. Pokoknya tak dawak-dawak ini sempat ben ngantuk. Allah. Roh niku junudun mujannada. Jadi kaya bolo perang. Lek kenal mungkin nggih. Ikhtalafa. Lek ora kenal ya faman tanakara mesti ikhtalafa. Ngerti. Roh niku junudun mujannada. Niku pancen nggih ngoten niku. Lek roh sampean kenal karo roh awake dhewe ngoten niku nggih ngoten niku mungkin. Dadi muga-muga awake dhewe niki bejo mulya selamat dunia akhirat. Sak keluargane lek mati dipateni kalian Allah kanthi mati husnul khotimah. Kalih kula njaluk Fatihah kanggene Ais, Ais niku haji dinten iki. Al-Fatihah. Konco-konco nyawai dhewe sing melarat-melarat mbeko dadi sugih ngoten nggih. Niku malah ndungane ndang kiamat. Sugih kabeh gak enak sing gelem zakat alamat kiamat kan termasuk salah satu piye. Semen gak paham. Nggih, pokoke uripe anteng ngoten mawon kowe. Sing loro-loro muga-muga ndang waras ngoten iki. Sing bojone siji muga-muga panggah siji ae. Dulurung lek perkara sampean. Sing padu kalih bojone muga-muga ndang akur malih ngoten iki. Sing nyambut gawe angel-angel muga-muga rezekine barokah sehingga nyambut gawe ngang angel nyambut gawe niku ngibadah niku jihad fisabilillah man kharaja li yalihi faqat fisabilillah jane tapi awake dhewe kerep ora kuat dadi ngersulo ae cek metu wis bisu-bisu wong dadi wis genti misui ngono dadi cara misui tapi sampean sing pamane gak usah matamu gak usah matamu ngono. Ana gedhok. Al-Fatihah. Ya ana. Maca asmaul husna kan. Ya Hanan, ya Mannan. Hanan itu rindu sampean. Ya Mannan, zat yang memberi. Terus sampean muni ya Fattah, ya Razzaq. Oh. Ya Ghaniyyu, ya Mughni. Itulah sampean ajek maca ngono kok atine sampean itu ya di samping kok bondone barokah. Ya Hanan, ya Mannan. Ya Fattah, ya Razzaq. Ya Ghaniyyu, ya Mughni. Wes lek ra gelem muni ngono maca subhanallah dihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Lek ra gelem ngono ya ora usah muni ngono kuwi ngono lho kan pancen ra gelem. Ae dhewe jane wis alah ngono dadek nek atine awake dhewe niku anteng ngono lho. Atine awake dhewe anteng. Paling gak lek mlebu omah uluk salah. Mulai renek wong nggih assalamu alaina wa ala ibadillah niku usule Kanjeng Nabi teng Allah subhanahu wa taala. Dadi iki maca maca kul huwallahu ahad. Awak iki kok anteng atine. Mlebu mas misuh-misuh sik sampean. Jadi
Awake dhewe kok anteng atine, Kang. Atine anteng iki sik rezeki cara dipangan niku gak ndadekne hawa nafsune awake dhewe bergolak nemen-nemen ngono. Dadi awake dhewe ya Hanan ya Manan ya Fattah ya Rosa ya Woni ya Muni. Jaluk nang Gusti Allah ya Allah. Mbok menawa awake dhewe dikeki sifat watak karakter yang yuhibbunahu wa yuhibbunah, cinta kepada Allah terus akhirnya dicintai soalnya rindu kan. Hanan maknanya rindu, hanin hanan maknanya rindu, kangen. Cuman tahu kangen Gusti Allah kan belas malah kangen Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana ke ya Gusti. Wis engko rabar-bar Kang. Muga-muga Kediri niki dadi kutha sing damai menawi sekali. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Iki sampean sing gelem suntik Kang, suntik. Ini kerjasama oleh Polres nggih. Cuman suntik mawon. Lho suntik niku penting. Kang ini sing penting. Mboten napa-napa suntik gratis mawon. Kadung vaksin niku dituku ora negara larang-larang cuman ra gelem. Cuman suntik mawon mboten napa-napa. Gini loro ya mangan mawon engko akeh wis wis. Mboten enten efeke ngoten. Efeke nggih sampean ora kena napa niku. Virus apa? Virusnya ganti perang nih, bisa nginge. Virusnya ganti perang. Rusia kali Ukraina. Virusnya ganti perang. Belum ke? Alai diri nih yes, tomongi walana peluan nakum bisyaihin minal khawfi wal ju'i wa naksin minal amwali wal anfusi was samarot wa basiris alladzina idza asabatkum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Fatihah. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Fa ila farauta fansab wa ila rabbika farwab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Fa ila farauta fansab wa ila rabbika farwab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Fa ila farauta fansab wa ila rabbika farwab. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun ya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim. Salamun
matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun liya hatta matla'il fajr. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri wasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nasi malikin nasi innasi min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Astaghfirullahal azim. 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 Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu
ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syarrafa karrama man jazama la binadam wa manaharallahu ta'ala ahli baiti thahirin wa ashabil akramin al muhtadin aswajit thahiratum mahatil mu'minin wa tabi'ina tabi'in law sammidin man ulida minal muslimina alaina ma'akum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaina hayya wa alaina mutu wa biha nufasun insyaallah ta'ala wa nahnal aminin amin. Al-Fatiha. Tenggene tiang-tiang sing bojone mati-mati niku. Masuk jil bareng bojone mati niku. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kang dia kana dia kana subhan. Al-Fatihah. Kalih binjing jumuah manggene teng ngasinan ngoten nggih pondok ngasinan mriki kalih ngasinan podo ajeng dadi binjing jumuah ngaji jaluk masan teng ngasinan lan awake dhewe binjing jumuah sampean lek nggo duit nggo duit wis sapa 5000 repis awake dhewe belajar sedekah jariah. Sedekah jariah niku mengke dite sing karo ditukokne tanah kangge NU. NU niku tuku tanah, NU Kota Madian niku. Tuku tanah teng Jagelan niku. Mengke iki selama ngaji niki selama niku tangitase NU iki dite diparani mriku mawon. Nek nggo duit engko dite awake dhewe diparani mriku ngoten. Parani mriku kajenge mengke diparane teng NU mawon NU. Niku iki duwe celengan niki. Iki duwe celengan sedekotin jariatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin sholihin. Jadi enten wa asarohum niku. Kula njaluk donga tengene lari-lari sing maca selawat niki dengan donga niki. Muga-muga uripe niku
barokah ngoten mawon. Golek mati husnul khotimah. Golek dhek munggah swarga awake dhewe sing penak. Awake mesti golek mbek dhek. Ngoten. Wong sing mlebu swarga sik goleki sing kancane sing urung mlebu swarga. Ngoten. Goleki mesti sing mlebu swarga. Kula delok meneh wajah-wajahe. Allah. Dari sedengane mengko uripe barokah. Kanjeng Nabi donga Allahumma barik niku. Allahumma barik lana fi ulumina wa barik lana fi arzakina wa barik lana fi auladi. Barik lana fi dzurri. Ya Allahumma barik ngoten mau. Mau usaha akeh niku. Kalih lari-lari pondok mriki, lari-lari pondok Ngasina, lari-lari pondok Lirboyo, lari-lari pondok Proso, pondok Sarang, ya. Pondok ngene Pak Yahyan iki. Sidungakne kabeh muga-muga ilmune manfaat ngene. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Lari-lari Kediri niki sing beling muga-muga ditungakne beling ya mboten iso mboten beling wong. Wong mboten sora beling. Ya cara beling 10 karek 5 ngoten nggih. Cara beling 10 karek 8 ngoten. Cara beling 10 karek 3. Apa meneh ngoten? Al-Fatihah. Jadi sepindah malih binting cuma ngajine tengah jenang. Jadi kan yang dering suntik, suntik mawon rapopo. Suntik bokongnya ya boleh gitu. Gini kalau tengah harap hengki, hengki. Enten hengki. Oh, walanang ya boleh, wedok ya boleh. Jadi suntik mawon pun buten. Kajengnya gadah nopo gitu. Yang kadung itu kok nih obat larang-larang dengan konsumtif Pak Wangel untik mawon apa-apa ojo gampang kena isu-isu ini loh saat ini isu-isu kan lebih kuat ngaji ini udah usah beli bayaran sebenarnya ngaji udah usah beli bayaran sebenarnya ada diopoy lek ngaji gue lek bayaran sebenarnya usah ngaji ispena ngoten. Dadi lek sampean ngaji golek bayaran sampean ra usah ngaji. Apa sampean terbangan apa sak kaya ngaji apa ngrungokne tok apa sampean parkiran apa sampean niku kebaikan itu enggak bisa sendiri. Sampean mlebu ning swarga mergo nyekel mik. Sampean mlebu ning swarga mergo kan ngoten. Dadi kebaikan itu enggak iso dhewe niku mboten iso. Mesti harus bersama sama. Mulane Gusti Allah mesti kan jamak-jamak iya kana butu. Wa iya kanas mboten iya kaa butu ngoten. Awake dhewe mesti jamak-jamak ngoten. Tapi kebaikan itu ndak bisa dipikul sendiri. Kebaikan mesti padha wong niku padha. Wong niku padha. Nek sampean golek hal-hal sing ngono kuwi sampean ora usah ngaji selesai. Ping ora gembreneng mongkin. Ding gembreneng. Mboten ngersula mongkin. Mboten ngersula belajar ora ngersula. Upama sampean ora ngaji ya ora patekna aku ngono lho Kang. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج سبحان الله والحمد لله
ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر وإن قدرتك شفى انقناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فوق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة العافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك سلام عليك
Yeah.
Rasakah hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku. Jangan halangkan nasibmu, bangkitlah hai bangsaku. Rasakah hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين علما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزيل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي تعتعد منك فرائص الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعبرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية
والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلقه في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط القلم في تدوير ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعذيب والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الخصم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آماننا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إننا لا أطمع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل حسن الخاتمة
husnal khatimah, husnal khatimah, wal mu'ammin bima amman, wa anta ja'alana mimman nasara hadhal habiba wa wazara wa walahu wa zahara وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واكشف اللهم كربة المكروبين واكشف اللهم كربة المكروبين وقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منصوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نعوذ بالله من عجز ومن كسل وجود من وعمل وبرس وهرم صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Saking kulo menawi enten hal sembuten pas wal afu minkum. Wallahu al-muwafiq ila aqmi thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.